Oke, malam ini Bagus yang kemarin salam olahraga pamit dari Rayon Pesanggerahan. Pusat terbesar yang ada di dunia pencaksilat. Mari gabung silat. Sempat berkembang pesatnya olahraga pencaksilat. Mari gabung silat. Di sini tempat para pemberani bukan penjilat. Oke, malam ini Bagus yang kemarin salam olahraga pamit dari Rayon Pesanggerahan. Pindah tempat latihan sing rada cedek ya Gus ya. Ya. Untuk tempat latihannya kita rahasiakan karena supaya aman sampai jadi warga. Wes pamit karo Mas Pungki barang to Gus ya. Ya, Mas Pungki wis apian wis mendampingi. Engko sering-sering didolani Mas Pungki rono. Didelok. Piye wingi njarem kabeh apa ora? Merotoli untuk pulang. Merotoli. Tapi untungmu mosok merotoli. Nah, copot. Mosok copot. Loh. Rompal untungmu. Oh, maksudnya untune tak arah dasare wis krowak. Ketonyo rompal pisan. Lho, enak we running dokter. Lho, kok Riko? Kowe ora tau nyopotne untu kok. Ora ya untung elek we. Tako sing daftar tentara lho, nyopotne untu larang lho, Gus. Lah kowe langsung dicopot secara instan ya enak itu. Tapi nganu, maksudnya nyeri-nyerine wis gak iki ya. Biasa. Aku yakin wewe sebenarnya iso gelut. Cuma ya tarape wis rumangsa salah itu. Makane we ra nglawan. Kowe lek dadi warga so, sangar-sangar. Tapi kalau dadi warga ndak gelo karo Mas Pungki le. Mas Pungki terus mbok goleki. Jajalan yuk. Padha wargane iki. Gak ya. Aja gelo lho. Kowe legowo to? Kowe ora trimo terusan. Salah pula. Tak kira ki awakmu wingi iki ngutang wingi lho. Gak ngutang to? Ora ngutang. Cuma ngaku warga tok tapi gak sampai utang ya. Kayak latihan tenanan sing semangat. Ngelek sakralis wae ngomong aku. Oh iya. Tak keni sakral. Loh tak keni lho, ratuku lho tak keni. Ayo kuwi we latihan sampai warga. Sampai warga. Tak goleki, tak buru tenan we. Lerene rada kadoan yo. Lumayan Mas. Ayo. Kalau santunya jam 6, jam setengah 7 nang ini enggak nyandak barang. Yo, gue istirahat barang yo. Gue istirahatnya kurang. Wes penting nomormu, tapi HP-mu bodol. Repot itu. Jam 12 sore ya Mas. Insyaallah jam 12 sore minggu meeting. Bulan ngarep. Minggu meeting. Kok nek golek nomorku nang anu wae. G. Minggu ngarep wis arep tuku HP, berarti ya harus centel lah. Tuku HP apa? iPhone piro? Tapi aja 200 iki bodol 200 ki mergo butuh duit tenan. Jane regane piro wi cara dol normal? 1 jutaan ya. Kok sampai 200 sih lho. Buntu wis ada masalah iki, ada kuwi. Gus. Lagian Wiwi kok ngaku warga PSHT lho. Warga liyane ngono kaya rada mending kok. Guyu Pungki. Disensor lho Pungki, aja sembarangan ngomong lho iki. Bagus ki wis paham mesti maksudnya iki. Kowe lek ngaku warga liyane gadungan ngono paling kowe gak sampe ngene. Jadi pertanyaan yo, nyapa wis jelas-jelas lek dadi warga PSHT gadungan iku kon latihan koyo ngene terus tahun-tahunan kok akeh-akeh ngakune iki warga PSHT gadungan lho. Nyapa kok gak
warga perguruan liya gadungannya ya kok. Menurutmu piye kok menurutmu? Yo piye? We lek perasaanmu dhewe iki piye Gus? Nyampo kok kudu ngaku warga PSHT? Kok gak perguruan liya? Mergo nyampo. Iso ae to we timbangane PSHT kan beresiko to. Ndang warga apa ya? Warga Maksudnya iki liyane PSHT lho nyampo kudu PSHT. Ya piye sing ngrasake. Sing warga sok-sok kadang sok-sok kadang malah menggadungkan diri. Wes penting latihan ya. Aku salaman ae lho. Nah, lek salaman kan wis gak lek sekaro masih salaman kabeh to mau. Wis gak enek anu ya, wis gak enek masalahne ya. Pokoke calon dulur ya. Tenan latihan tenan lho Gus. Tak semangati tenan kowe. Lek dadi warga wis tak jamin sangar-sangar dadimu.